La ilaha illallah sampai lali tahu. Aku nyawang wajahmu gak terinspirasi piye. Prinsipnya kan kula mboten napa-napa muni ngoten niku ya sak guyon-guyon tok. Senajan tekan kene suguhane mek aqua. Bagus daripada gak disuguhi blas. Padahal iki ana sholawat bahkan ono maulid. Padahal wong iku ya idza quri'al maulid ala ma'in faman syariba min dalikal ma' dakhala qalbahu alfu nuri wa rahmah wa haraja min qalbihi wa haraja minhu alfu hilli wa illah wa la yamutu dalikal qalbu yauma tamutul qulub. Wah dadi ono banyu putih iki wis bagus, wis top bagus. Ono banyu putih diwacakno maulid, wong sing gelem maca maulid insyaallah atine padang. Jadi ono banyu putih diwacakno maulid terus gelem diombe iku atine padang. Penyakit-penyakit ning atine iso ilang. Bahkan hati itu tidak akan pernah padam ketika semua hati mati. Wah penting itu, bagus. Tapi yo lek banyu putih tok yo kurang apik sakjane ya. Tapi yo gak apa-apa daripada belas gak ono iku yo bagus. Prinsip memang wong koyok kula koyok sampean ngeten iki tidak ada lain kecuali selalu berharap bagaimana kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkenan untuk kemudian paring pangestu untuk kita semua, paring pangestu. Awake dhewe iki santri awake dhewe iki sangat butuh akan pangestu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Muga-muga anggene awake dhewe ngaji, anggene awake dhewe ta'alum, anggene awake dhewe belajar, mencoba untuk memantaskan diri. Ini benar-benar dimudahkan bi barakatis shalah ala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tenan nih, apa maneh ya Allah, kebutuhan kita, ketergantungan kita kepada baginda Rasulullah besok fi yaumil mahsyar, besok wonten yaumil jaza, besok di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bahkan wis tekan neraka. Kan yo wong mesti mbuh aku mbuh awakmu sapa roh moro-moro jadwal ngopi nang neraka. Kan ini semua yang enggak pasti. Enggak pasti. Apa yang membuat kita ini pasti selamat? Tidak ada. Satu-satunya yang membuat kita pasti selamat adalah potensi kita untuk kemudian disefaati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya hanya itu saja, yang lain enggak ada. Apalagi amal mana yang kemudian bisa kita andalkan? Keilmuan, ilmu apa yang kita miliki yang kemudian bisa kita banggakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Ketulusan, keikhlasan, ikhlas mana yang sudah kita lakukan yang kira-kira bisa kita pamerkan di hadapan Rasulullah, di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Gak ono. Wis paling ono, paling penak tahu melu solawatan senajan meh mari. Nah, itu paling penak itu. Ayo wis paling penak iku. Pokoke kanca-kancane bengok melu bengok. Kanca-kancane banter suarane melu banter. Kanca-kancane paham orang paham. Wis apa-apa sementing ngono kuwi. Sementing ngono kuwi. Lha nggih saestu. Kula niku sering cerita, Syekh Abu Bakar Sato sing ngarangi Anah lho. Niku meriwayatkan satu, ya Allah ya Rabbi ya Karim, meriwayatkan satu hadis, bukan satu hadis, meriwayatkan satu makalah, satu hikayah. Sekailing-iling awal lali ya. Hukiya wa hukiya anna ba'd salaf annahu qala inna li jaran musrifan ala nafsih. Ana ulama salaf iku dawuh, ada seorang ulama pernah cerita, beliau itu memiliki tetangga yang sangat ruwet masa hidupnya, yang sangat nakal, sangat tidak beres kelakuannya ketika dia masih hidup. Falamma mata ra'aituhu fil manam fi daris salam. Falamma mata ra'aituhu fil manam fi daris salam. Ketika orang nakal tadi itu mati, saya iki wali kekasih Allah Subhanahu wa taala, yo kiai, ngimpi ketemu wong nakal mau iku dalam kondisi yang sangat luar biasa hebatnya fi daris salam.
dalam kondisi yang sangat menyenangkan, mendapatkan jamuan yang luar biasa fidaris salam. Segampangane omong iki wong moro-moro mlebu surga, wis gampangane mendapatkan jamuan-jamuan surgawi. Fakultu lahu bimanilta hadhil manzilah, bimanilta hadhil manzilah. Awakmu mbiyen zaman urip kan ruwete gak karuan, kok iso nalika mati awakmu entuk posisi sing koyo ngene hebate. Ternyata sepele, ternyata iku sak wazan mbek awake dhewe bocah nakal iku mau, sak madhab mbek awake dhewe. Jadi suatu ketika dia mengatakan, jadi dia cerita, hadartu majlisat dzikr fasami'tu fihi muhaddisan yaqul anna nabiyya yaqul inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man shalla alayya wa rafa'a sautah dakhala al jannah. Bocah ruwet iki mau, bocah nakal iki mau, suatu ketika tanpa sengaja jawane arep ndelok dangdutan, jawane arep ndelok koplo misal, mestine wong cah nakal kok mosok arep melu selawatan kan ya ora patek mungkin. Wong zaman semono go ngono Habib Syekh, zaman semono ngono mafia selawat. Ono wong kumpul-kumpul rame, dia penasaran, dipikir ini adalah tontonan yang menarik. Ternyata setelah dia masuk dan kadung masuk, ternyata pengajian. Itu aslinya salah posisi deh, cuman balik gak penak. Kayak awakmu ini kan kadung lungguh tengah, cara ngadeg kan gak penak. Asli ini pengen ndang ngadeg, tapi mergo kadung lungguh ngarep utawa lungguh tengah, muskilat. Muskilat, iki lek ngadeg mesti malah geger, gitu. Orang ngadeg kok suwi. Ya. Persis bocah iki mau, sing mati iki mau persis. Kemudian dia dengar kiainya lagi pidato ngomong bahwa Rasulullah pernah berkata, man shalla alayya wa rafa'a sautah dakhalal jannah. Wong sing gelem maca selawat nang aku penuh semangat dengan keras, dengan lantang suaranya, pasti masuk surga. Wah. Fa rafa'a sautah wa rafa'tu ma'ahu wa jami'ul umam. Tahu-tahu mbuh piye ceritane moro-moro kiai ku maca selawat sak banter-bantere. Wah, aku akhirnya melu-melu. Ya wis melu ngono tok, ya gak paham jenenge bocah ruwet. Wong sak lapangan iku melu kabeh. Faghfira lana bidzalikal yaum. Wong sak lapangane kabeh disepuro ambek Allah Subhanahu wa taala dosane sebab ya melu-melu iki lho. Melu-melu iki lho. Dadi artine awakmu iki diwacane maulid paham ora paham, pokok nalika asmane Kanjeng Nabi disebut kancamu sing ketoke paham bengok wis ndang melu bengok ae. Wis iku efektif iku. Tenang ae. Adimis sholata ala nabi Muhammadi faqabuluha hatman bi ghairi taraddudi. A'maluna bainal qabuli wa raddiha illa shalah ala nabi Muhammadi. Tenang ae, pokoknya maca selawat iki wis mbuh ana gurune gak ana gurune. Ya mek sitok iki tok. Ana sanate ora ana sanate selawat iku dadi. Paham ora paham dadi. Hudur ora hudur dadi. Ya selawat tok. Ndahno kaya awakmu sing santri, rada paham. Rada iso hudur, rada iso membangun demen. Wong-wong iki nang ndi-ndi sak donya, gak men sak Indonesia tok. Ya maksudnya sing paling nemen ya Indonesia, sing paling top iki pancen wong Indonesia. Wong Indonesia pancen umat marhumah tenan. Wong Indonesia niku pancen luar biasa tenan. Luar biasa tenan. Oh, ora tau cethuk Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi yo belas ora ono getih-getih Indonesia. Tapi betapa luar biasa kita semua sebagai warga Nusantara mencoba untuk membangun rasa cinta kita kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Top-topan, awake dhewe iki top-topan tenan. Jenenge mulutan iso sak wulan blek. Bahkan ba'dal maulid iku akeh wong undang-undang maulid. Iku wong Indonesia tok. Luar biasa tenan, luar biasa tenan. Aku wis iki malaikat kesel tenan iki. Artinya nyatet iki lho. Nyatet iki mesti kesel tenan. Wong saking semangatnya maulidan, kadang-kadang mulai maulid itu jam 1 jam 2 isuk gak subuhan. Saking semangatnya, loh kadang-kadang ono sing model ngono iku. Iku mesti malaikate gregeten. Tapi aku yakin bakal Nabi mesem. Ya ngene iki umatku Umatku ya ngene guys. Lho ya aku yakin bakal Nabi mesti mesem. Umatku pancen ya ngene iki modele.
Piye? Umat Kanjeng Nabi sepancen ngene iki bentuke sepancen khuliqa mufattanan tawwaban nasiyan idza dzukira dzakara. Iku umat Kanjeng Nabi. Umatku iku pancen gampang salah, gampang keliru, gampang luput, sering melakukan tindakan-tindakan tolol, tapi ya kuwi gampang tobat. Lah iya ta? Awake dhewe iki gampang tobat, Mas yo gampang ruwet yo gampang tobat. Nyatane berjamaah lah istighfar nomen biyanter kan. Mergo wedi mbek Gus Makmun. Tapi engko berjamaah kok enek anduk klendran ya disikat. Ana sabun nganggur ya dienggo. Iku maksudnya mufattanan. Tapi yang membuat kita istimewa di mata Rasulullah adalah idza dzukira dzakara. Kelebihan kita sebagai umat Mbah Kanjeng Nabi, sebagai santri, itu adalah ketika diingatkan kita mudah ingat, ketika dinasihati kita tidak pernah marah dan mampu mencoba mencerna apa isi nasihat itu. Iku umat Mbah Kanjeng Nabi. Dadi nek awakmu ruwet terus dinasihati kok ngamuk, kira-kira awakmu iku umat Abu Lahab. Artinya ya doyan maulitan tapi gak kena dinasihati. Paham ra kowe? Kamu itu mau maulid, kamu itu mau merayakan maulid, tapi kamu tidak mau dinasihati. Kira-kira awakmu duduk umat Kanjeng Nabi, tapi umat Abu Lahab. Mergo Abu Lahab itu yang merayakan maulid, tapi moh kemudian dikasih clue-clue untuk mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Lha iki masalahnya, paham ra? Lah, wong pertama kali merayakan maulid iku Abu Lahab. Angkitmu sapa? Abu Lahab. Lah gitu piye? Abu Lahab. Dan yang pada akhirnya menjadi dalil kita semua para ulama kita, kenapa kita harus ikut merayakan kelahiran Rasulullah, iku yo hadis Abi Lahab. Jadi para umat Abi Lahab yang hadir, tapi penjelasan piye? Lah, masya Allah, lah tenan. Iku kan kabeh kan hadis nang Muslim, nang Bukhari kan jelas. Iku hadis panjang riwayat Ummi Habibah yakni Sayyidah Ramlah binti Abi Sufyan radhiyallahu taala anha, ummul mukminin, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau menceritakan lamma mata Abu Lahab uriyahu ba'du ahli fi syar'i Haibah. Bocah-bocah sing ngaji Bukhari, bocah-bocah kelas 3 sak mendukur, apal kabeh iki le. Dadi awakmu sing cilik-cilik kelas 1 sipir, kelas 2, kelas 1 Sanawi, urung pate apal awakmu, tapi takokno mas-masmu iku sing wis kelas 3 sak muga apal kabeh iki. Lho, artinya apal ning donya iki enek kitab jenenge Bukhari ambek Muslim. Maksud lho paham ya? Ya. Loh, lha piye? Lho tenan takokno, Pak, apa ono tenan kitab jenenge kitab Bukhari, kitab Muslim ono tenan? Ono. Tenan, engko jawab ngono. Mesti jawabane mesti, "Oh, ono." Dadi nalika Abu Lahab iku mati, uriyahu ba'du ahli fi syar'i Haibah. Ada sebagian keluarganya bermimpi bertemu dengan Abu Lahab dalam kondisi yang sangat memprihatinkan. Fi syar'i Haibah, ay syar'i halin. Ay fi syar'i hibah, ay fi syar'i halin. Dalam kondisi yang sangat buruk. Iku nek kucing kok apik meneh. Loh, Abu Hurairah itu Abu Hurairah mergo gatine ambek kucing. Lah sapa kowe gatine kucing terus moro-moro hadismu apalane koyo Abu Hurairah? Nah. Lah, aja oman-amin tok kowe iki ya. Lha kuwi padha gobloke ambek bocah arep ujian moro-moro sowan kiai. Sowan kiai utawa bahkan sowan wali wis. Mbah Wali. Kula niku benjing badhe ujian. Lah faedahe apa? Apa? Iki engko lek sampe kowe ujian panggah bijimu papat. Kan ketok malih kaya wali gak mandi, paham ra? Lah wong sing goblok kowe kok sing ketok ora mandi waline, Ayo, ojo oman-amin itu padha ambek kiai takok, awakmu kabeh pengen pinter, pengen. Apane sing pengen? Lha padha ambek takoki kiai, sampean kabeh demen kabeh Kanjeng Nabi ora? Remen. Apane sing remen? Dadi remen iku kan angel. Al mahabbah itu kan hal yang berat, hal yang sulit. Wong min syaratil mahabbah iku ittibaul habib. Min syaratil mahabbah iku ittibaul habib. Syarat utama kita mencintai adalah kesiapan kita untuk mengikuti siapapun yang kita cintai.
Piye to awakmu iki? Kowe ora paham kowe plonga. Ya wis gak apa-apa. Pokok urip, paham ra? Jangan ada lagi santri ya kemudian merepotkan kita dengan memaksa kita bangun pagi hanya karena kamu sudah tidak urip, paham ra? Ya wis goblok lah pokok urip, paham ra? Ojo aneh-aneh, paham ya? Aku mau cerita apa? Nyerita nih Abu Lahab kan gak percaya. Nek iki kabeh iki sunah Abu Lahab. Beda nih Abu Lahab kemudian tidak mau dinasehati. Jadi nek kowe pancen umat bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowe kudu kena dinasehati. Sak terusne hadis mumpung aku ciling. Faqala lahu madza lakit. Kemudian ba'du ahli yang semua rawi, semua muhaddis mengatakan ba'du ahli adalah sahabat Abbas radhiyallahu taala anhu, ramane Abdullah bin Abbas. Bertanya, apa yang kamu temui setelah kamu mati? Apa yang kamu temui setelah kamu mati? Bayangno, Abu Lahab dalam kondisi yang sangat memprihatinkan kemudian ditakoki, iku padha kambek kowe ana wong kecelakaan ning perapatan, babak belur getih tok romo-romo takoki, piye Pak kondisimu? Lah iki padha. Iki padha. Dadi aku kadang-kadang ya muskil. Iki tujuane Sayyidina Abbas takok Abu Lahab iki apa? Wong wis kondisine kaya ngono kok tidak ditakoki, piye kabarmu? Apa-apaan nih? Tapi gobloknya Abu Lahab ya dadak jawab. Wes kondisine kaya ngono digepuki dipentungi jek jawab. Lam alqa ba'dakum. Coba sama lihat misalnya Syarah Imam Nawawi dan lain sebagainya. Ailam alqarahan ba'da firaqikum. Saya sama sekali tidak menemukan hal-hal yang baik setelah saya berpisah dengan kalian semua. Lho pancen tak urip-urip lho. Abu Lahab pancen acarane musuhi Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma Abu Lahab menutup perbincangan itu ghaira anni sukitu fi hadhihi bi ataqatil Suwaibah. Ghaira anni sukitu fi hadhihi bi ataqatil Suwaibah. Loh, tenang ae. Iki kabeh bocah kelas 3, apa meneh bocah Wahab, apal kabeh le. Tenang ae kowe. Jadi cah cilik-cilik ora usah ngowah wamu. Santri ning Mbah Jazuli kabeh apal ngene iki, ora usah gumun gue biasa ya. Wis to, engko mari iki ana bocah kelas 3 langsung lungguhno. Jajal balenono hadis mau. Mesti iso jajalan. Mesti iso. Wong cah musawirin malah dijelasne lengkap mulai awal hadise. Sedeloken wanita takrib lungguhno jajal. Kayak ana rokok sak util ngono, wis metu kabeh engko Cuma aku, jiri Abu Lahab, mendapatkan keringanan siksaan barokah aku mbiyen melu bungah nalika Rasulullah Muhammad dilahirno. Carane bungah aku iku sedekah kelawan ngetokno utawa merdekakno budakku sing jenenge Suwaibah. Itulah kenapa kemudian Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Makki Al-Hasani selalu menampilkan siiran yang ditampilkan oleh siiran yang digubah oleh Nasiruddin bin Syamsuddin Ad-Dimaski. Nasiruddin bin Syamsuddin Ad-Dimaski beliau mengatakan, "Idza kana hadza kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadah fil jahimi muhallada ata annahu fil yaumil isnaini daima yukhaffaf anhu lisururi bi ahmada famadhan bil abdil ladzi tula umrihi bi ahmada masrura wa mata muwahhida." Oleh iki khusus bocah muin sak mendukur kelas lu ngapal. Tapi bocah muin lungguhno mesti apal. Engko gak percaya paranono. Wis to, lek gak percaya ning maktabah parani. Mesti apal. Cah muin, Wahab, wah apa meneh Mahat Ali kulluhum hafiduna bi anna minna alimun ismuhu As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Dadi ora masalah omongane tapi yo ya ngono kuwi, bonceng pekok kabeh panjenengan. Aku dhewe pegel ya, Tapi paling prinsip yang paling penting bagi kita semua adalah bagaimana kita benar-benar menjadi santri yang paten, menjadi santri yang tulen, menjadi santri yang benar-benar mantap bahwa hadhi tariqah alladhi ikhtaraha muassisu hadzal ma'had Simbaki Ahmad Jazuli hiya afdalud turuq
ilallah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana keyakinan kita mutlak bahwa dengan mengaji adalah kunci utama untuk kemudian kita mencapai ma'rifah ilallah subhanahu wa ta'ala, mencapai darajat untuk kemudian kita bisa sowan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Ngaji yo sing tenan le, ngaji yo wis to, ngaji yo wis kok dawe mbah yai awake dhewe, kowe ngaji yo sing tenan, ngalimu awakmu, kowe ngalim wis to, kanggo kamu tidak perlu kemudian hari ini berpikir saya besok setelah keluar dari pondok Al-Falah ini kemudian menjadi apa. Tidak perlu, itu adalah pertanyaan tolol. Karena ketika kamu benar-benar ngalim, benar-benar paham tenan kabeh ngajimu, wis to, kowe arep dadi apa, iso arep dadi apa, pantas, dan kamu akan menjadi yang terdepan di semua hal yang kamu pilih. Pasti itu. Wis to. Kok aja mikir ngono-ngono kuwi. Semua pikir mek sitok-tok. Sengalim apa ketika nasib mengatakan saya harus meninggalkan pondok pesantren Al-Falah ini? Sefaham apa ketika saya harus meninggalkan pondok pesantren Al-Falah ini? Itu yang harus menjadi pikiran kita, yang harus menjadi beban kita. Ngalim, adib, dua hal yang menjadi syarat utama sebagai santri Al-Falah. Ngalim, adib, apa adib meragukan, wes toh. Adib iki artinya wong sing penuh dengan apa jenenge? Etika lan tata krama, penuh dengan ketawaduan. Lho iya, santri ploso iku kudu ngono kuwi. Wis alim, adib. Paham ora? Alim tok gak adib, gua masalah. Ngalim tapi gak duwe adab, gak duwe tata krama, masalah. Sayyidina Ali tau dawuhne, wah iki khusus bocah kantor sing apal. Lho tenan iki. Yakin, orang kantor gak apal. Iki khusus wong kantor, contohnya ma'ruf. Nah, ngono iki, apal deh. Contohnya ma'ruf, ngono iki apal deh, malah deh. Artinya apal. Nek Kanjeng Nabi duwe sahabat jenenge Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu, paham ya? Kam jahilin mutawadhi'i satarat tawadu jahlahu. Kam jahilin mutawadhi'i satarat tawadu jahlahu. Pirang-pirang wong bodoh tapi mergo tawadu, mergo andap asor, mergo penuh dengan etika yang baik dan benar, sampai wong lali nek iki wong bodoh, paham gak? Wong iki sampai gak ngerti, saking andap asore, saking tawadu, sampai wong gak ngerti nek iki cah pekok. Dan ini penting gitu, karena ini adalah penyakit kita yang namanya pekok itu. Artinya awake dhewe pun ngalim, yo angel tenan dadi wong alim. Refleksi paling cepat adalah iki dhisikne. Al-adab iku fauqal, ya terserah loh, wong bodoh al-adab fauqal ilmu ya terserah wong bodoh. Sing penting duwe adab dhisik. Al-adab fauqal ilmi. Adab dahulukan dulu. Kam jahilin mutawadhi'i satarat tawadu jahlahu. Sebaliknya, wa kam mumayyizin fi ilmihi hadamat takabbur fadlahu. Kam mumayyizin fi ilmihi hadamat takabburu fadlahu. Pirang-pirang wong super istimewa kengalimane tapi mergo gumedene ra karuan, mergo sombonge ra karuan, semuanya runtuh begitu saja. Hadamat takabburu fadlahu. Mangane fadail takabbura mahayita. Fadait takabbura mahayita. Jangan sampai ono santri Al-Falah kapanpun, dimanapun, berhadapan dengan siapapun kemudian memiliki watak itu. Abadan yuqabbihu fi'lahu. Selamanya yang namanya kiber, yang namanya apa jenenge? Sombong, gumedhe, merasa luar biasa, merasa segalanya, itu semuanya pasti akan berakhir sangat sial. Wis ngalim adib sempurna kowe, koyok nyanyiane bocah-bocah mau. Nek pancen kowe ngalim tenan, adib tenan, koyok mau kae, wah kamu adalah menantu idaman. Koyok nyanyiane bocah mau, aku gak ngerti, aku mek krungu kuwi tok. Gak patek krungu aku, tapi aku mek krungu pokoke santri Al-Falah iku, pokoke santri idaman. Idamane sapa blak?
Idamane sapa? Kowe ku yo loh, percaya diri itu penting. Konfidensi itu penting. Tapi over confident muskilat, paham ora Kok iso kowe duwe perasaan nek awakmu iki santri menantu idaman, idamane sapa? Loh, lha piye? Iyalah muga-muga lah, muga-muga. Lan aku ya melu ngamini, muga-muga awakmu ngaji sing tenanan sampai kowe pinter tenan, awakmu ya pancen komanan kaya omonge bocah-bocah mau. Lah engko lek wis entek tenan ya wassalam. Tapi gak mungkin, gak mungkin. Mergo awakmu bendino, angger aku mulang ning pondok, Kak pamerno, ning pondok putri Kak pamerno. Tenang, kamu jangan panik. Di Pondok Putra puluhan ribu santri-santri siap untuk kemudian memantaskan diri melamar kalian semua. Wah, padahal bentuk emek kaya awakmu. Terus mau duwe gubahan lagu Kamilah santri idaman mertua. Idaman apa? Iku aja sampai di left Pak, tenan bahaya ya. Lah artinya lek sampai calon mertua di luar sana kemudian tahu kualitas kita kan ngeri. Ngeri banget ngono lho maksudku, paham ra? Aku ya pegel. Lah wong bocah kon mondok kon ngaji cek wingi didhawuhi Mbah Yai wae ngaji sing tenan le, ngaji sing tenan, ngaji sing semangat, ngaji sing tenan. Mau ngomongne mantu, ngomongne maratuwa, apa-apaan kowe? Lah kowe ora tau krungu, aku iku nang ndi mesti ngomong, la yablughat talib minal ilmi haqa'iqahu hatta takunal kalimatul hasna asyrafa indah minal jariyatil azra. Aku nang ndi wis ngomong tuh. Santri tidak akan pernah menjadi santri sejati sampai hatta takuna al kalimatul hasna asyrafa indah minal jariyatil azra. Sampai dalam pikirannya, dalam otaknya, dalam benaknya dia merasa satu pasal yang harus ia pahami, satu bab yang harus ia kuasai jauh lebih berharga daripada ribuan perawan di luar sana. Oh, kayak ngono iki santri ploso sing ndi modele ngono kuwi menantu idaman piye? Lah, malah kelingan. Memang benar bahwa mengaku menjadi santri itu adalah sebuah kebanggaan. Tapi kula wau maca statusnya guru kula bahwa mengaku menjadi santri itu mudah, yang sulit adalah bagaimana guru-guru kita benar-benar mengakui kita sebagai santrinya. Aku mikir kan, iya ya, aku kan yang dinti mesti ngomong ya kita sebagai santri, iya nek wong guru-guruku ngakoni, nek ora aku yang mikir kan, padahal guruku langsung kak WA, kak balesi WA nih, wong iku neng status WA langsung kak balesi, Pak kula murid jenengan guyu tok, lagi kan bahaya ya kan. Ya apa aku kan malah muskil, paham ra kowe? Wah iki kacau iki kacau iki kape piye iki? Guyu iki maknane apa aku ngono maknane guyu iki apa iki ngentahi apa piye aku ya lek kuwi kancaku kan Kak Pisu iki kena lha iki guruku ya aku ya bales KSM genti ya aku bales apa neh wong kuwi guruku mesem ya gak bales mesem senajan padha gak pahami maknane mesem. Loh, tapi itu adalah sebuah hal yang benar. Akhirnya aku malah kelingan, iya ya, bahwa ada beberapa hal yang membuat kita ini harus diakui sebagai santrinya. Kita ini harus benar-benar mampu membangun koneksi antara kita dengan guru-guru kita. Mergo satu-satunya hubungan yang bisa kita pamerkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala hanya hubungan bainal murid wa syaikhihi. Hanya itu saja. At-tamalluk kulluhu madhmum illa fi talabil ilmi, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas. At-tamalluk kulluhu madhmum illa fi talabil ilmi. Membangun hubungan dengan sesama siapapun itu, ini punya potensi penyesalan yang luar biasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala, kecuali membangun hubungan antara murid dengan guru. Bahkan ada dawuh laisa min akhlaqil mu'min at-tamalluk, bukan termasuk karakter orang beriman yang namanya keterkaitan dengan orang lain illa fi talabil ilmi, meh podo kecuali dalam bab ngaji. Itulah kenapa kemudian kita ini harus benar-benar membangun rasa cinta kita kepada guru-guru kita
untuk kemudian beliau membalas rasa cinta kita. Kalau temuti-muti kan matur, bolak-balik matur. Ahbib auliya Allah liyuhibbuk. Kita harus membangun rasa cinta kita kepada para kekasih Allah, kepada guru-guru kita. Siapa tahu beliau berkenan membalas cintanya kepada kita semua. Li'annallaha yanzuru ila qulubi waliyih, li'annallaha yanzuru ila qulubi auliyaih. Fala'allahu ayyanzura ila ismik fi qalbi waliyih fayaghfir lak wa yaftaha qalbak. Karena Allah Subhanahu wa taala selalu memantau pergerakan hati para kekasihnya. Siapa tahu ada nama kita di dalam hati Simbah Kiai Ahmad Jazuli, Simbah Nyai Radhiyah Jazuli, Simbah Yai Zainuddin Jazuli, dan para masyayikh yang lain. Siapa tahu nama kita ada di sana, yang kemudian membuat dosa-dosa kita dan kesalahan-kesalahan kita kemudian dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Otak kita, hati kita difutuh oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuh, siapa tahu, kan ngono Pak panjenengan. Makanya mantepmu mbek guru itu penting, Pak. Mantepmu mbek guru itu penting. Imam Ghazali tegas mengatakan, "Matakana indal murid tatallu'un ila syai'in akhar, la tasfu minhu suhbah wa la yanfuhu fihi al-qaul." Matakana indal murid tatallu'un, ketika seorang santri merasa bahwa gurunya ini tidak begitu berkualitas dalam pendidikannya, artinya awakmu ora patek mantep mbek gurumu, wis gampangane ngono lho ya. Dan kamu merasa ada orang yang lain yang lebih mantep untuk membawa kamu ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, la tasfu minhu suhbah wala yang fudu fihi al-qaul. Maka kesantrianmu ini tidak beres, kesantrianmu ini kotor, dan kamu tidak mampu meresapi apa yang menjadi dawuh-dawuh dan wasiat beliau-beliau sebagai guru-guru kita. Kowe nek diterangno gurumu, kowe kok didhawuhi gurumu kok ora iso mlebu tenan, kira-kira memang masih ada masalah di antara kamu dengan guru kamu, dan ini tolong dihilangkan jauh-jauh sebagai seorang murid. Mergo ada yang berbahaya, kata Imam Ghazali, la yasta'idu wa la yasta'idu batinuhu li sirahati hali syaikhihi. Karena yang paling berbahaya dari seorang murid adalah ketidaksiapan batiniah kita, roh kita, jiwa kita. Jiwa iki apa? Kok jiwa? Apa jenenge? Jiwa, bener ya? Jiwa itu roh ya. Lek kasat mata ya apa jenenge? Raga. Nah, jiwa kita untuk kemudian menirukan perilaku masyayikh kita. Seorang santri itu harus minimal ada 10-20% karakter gurunya. Itu kudu ono, Pak. Seorang santri itu minimal 10-20% harus ada karakter gurunya. Kalau tidak ada, masalah ini. Artinya kowe sik aja sampai boyong, lamun toh gurung ono 10% atau 20% karakter Mbah Yaidin, 10% 20% karakter Mbah Yehuda, 10% 20% karakter Mbah Yaimi, ila akhirih. Kowe kudu duwe. Nek kowe mulai blunas-blunus malah ternyata kowe duwe karakter makruf. Ya. Atau malah yang lebih mengenaskan ternyata karakter sing mancep ning kowe karakter unyil. Waduh, bahaya ini. La yasta'idu batinuhu li sirahati hali syaikhihi. Kita tidak siap untuk kemudian meresapi, menerima karakter yang harusnya ditransfer oleh guru kita kepada kita. Tapi faida wa kullama aikona wa kullama aikonal murid tafaruda syaikhihi bil masyakhah. Kowe wis ngantuk burung kowe? Pano ngelemes ngono. Wong santri kok lemas e. Tapi gak apa-apa, kowe lemes soseng tenanan, aku lagi belajar nalkin wong iki. Kok urung tau ana wong ngongkon aku nalkin. Nah iki lho, paham ra? Awakmu lek lemes rodok nemen pisane. Wa gula lah iya tenan, lebih ya ta Pak. Pancen ngono kuwi. Santri ku kon tergina lha sik. Mbah Hasim iki kok zaman biyen nalika perintah jihad. Iku santrine modele kaya ngene, gak mungkin perintah itu dikeluarkan. Mergo apa? Mbah Hasim yakin iki gak mungkin dinot mbek santri-santri, paham ra? Mesti pikirane, walah mbah, mbok ngopi mawon lho. Kula niki tetep santri jenengan, pun to mboten usah aneh-aneh ngeten iki.
berapa puluh santri Al-Falah yang kemudian diperintah berangkat ke Surabaya untuk berperang dengan sekutu kala itu tidak pulang kembali ke pondok Al-Falah tercinta ini. Nek zaman semono santri ini Kiai Jazuli wes kowe, insya Allah Al-Falah adalah pondok teramai sedunia, karena satu-satunya santri yang utuh hanya pondok Al-Falah. Paham ya? Lah bentuknya kayak kowe ngontak ngantuk ngapa ngop perintah jihad. Jihad sing maknane perang, la ilaha illallah. Wong jihad sing maknane ngaji ae ngowah-ngowoh. Apa meneh jihad maknane perang? Iki Mbah Yai gak keliru apa piye? Kan ekspresi ya hubul waton minal iman. Ekspresi cinta itu kan ya enggak kudu perang to, liyane kan ya iso. Ndonga lah, ndonga papaan. Santri geblek kok ya urip ngono. Tapi ya bagus urip itu. Ternyata kowe gak urip, Mbah Yai susah Masya Allah. Muwun tenan Mbah Yai, nangis tenan. Aku kadang-kadang mikir koyok ngene kok ditangisi. Ya semono kuwi panjenengan guru iku, kecintaannya terhadap murid. Kecintaannya terhadap murid itu semono kuwi luar biasa tenan. Awakmu beset Masya Allah. Dukane Mbah Yai. Luar biasa. Mbah Yai mireng awakmu loro, grek ngono tok. Jumatan krungu awakmu watuk ngono tok. Pak, dukani kabeh. Padahal kowe watuk ikan gawan ta. Awakmu iki kan gawan lantuman. Wong penak-penak ora watuk, ana kancane watuk siji, ketoke kok watuki penak ya. Paham ba? Rungono. Nalika Gus Tofa utawa Gus Sami wis takbir Jumat, anteng iki kok ana siji sing ibtida bil watuk. Sak pondok watuk kabeh. Lah padahal ngono iku ternyata dadi penggali Mbah Yai. Nyapa arek kok gak waras, nyapa arek kok gak sehat. Lek mboten sehat nggih akhir-akhir niki, tapi lek mboten waras kan biyen bocah-bocah niku asline, apa asline. Terus sik. Kullama aikona tafarruda syaikhihi bil masyaqah qawiyat mahabbatuh. Seorang santri ketika dia membangun keyakinan yang luar biasa terhadap guru-gurunya, qawiyat mahabbatuh. Ketika kamu sudah benar-benar yakin dengan gurumu, sapa wae pak dadi gurumu, apa maneh masyayikhmu, ketika kamu sudah meyakini itu dengan benar, maka semakin kuatlah mahabbah yang terbangun di antara kalian dengan para gurumu. Padahal wal mahabbah wa ta'aluf hiyal wasitah bainal murid wa syaikhihi. Rasa cinta dan keterikatan adalah satu-satunya penyambung antara kita dengan guru-guru kita. Wa ala qadri kuwatil mahabbah takunu sirayatul hal. Seberapa kuat rasa cintamu terhadap gurumu, ini dari Imam Ghazali, sebegitu pula potensi kamu akan bertumbuh, kamu akan berkembang sebagaimana gurumu. Nek gurumu pancen sukses tenan, masyayihmu gak enek sing biasa-biasa le. Masyayihmu luar biasa tenan. Simbah Kiai Jazuli, Mbah Nyai Rodhiyah adalah seorang tokoh yang luar biasa. Simbah Nyai adalah seorang bunyai yang sangat istimewa, kemudian melahirkan para masyayikh kita yang sangat istimewa pula. Seberapa kuat keyakinanmu, seberapa kuat kecintaanmu, segitu pula lah potensi masa depanmu akan seperti para masyayikh kalian semua. Positif wih. Tapi yang ngono Imam Ghazali yang terus nih, wa min syarti suhbah ayyura iya khutuwati syaikhihi bil kulliyati fil kulliyat fi kulliyatihi wa juz'iyatihi, kata Imam Ghazali. Termasuk syarat nyantri, kamu harus benar-benar memperhatikan hal sekecil apapun yang itu berkaitan dengan guru-guru kita. Sekecil apapun, entah ini membuat beliau nyaman, seneng, marem, atau sebaliknya ini membuat beliau kemudian duka, marah, kecewa dengan kita semua. Itu harus kamu perhatikan, tidak boleh enggak. Makanya muga-muga santri ploso ini kuwabeh benar-benar dadi santri sing zahiran wa batinan. Sepindah malih muga-muga sampean kabeh harapane cita-citane muga-muga kabeh dikabulni Allah taala.
awakmu ngaji sing mempeng tenan, muga-muga awakmu kefutuh, muga-muga awakmu kabeh kefutuh. Wis ta awakmu kok atimu kebuka. Ora ono kitab sengangel iki ora ono. Wis ta tenang ae. Kamu pasti bisa. Saya yakin. Aku yakin banget awakmu wong alim-alim, Pak. Bakale kowe kabeh dadi wong alim. Aku yakin nek kowe. Masih rada ruwet lho ya. Tapi aku yakin awakmu pancen istimewa asli ini. Sementing awakmu benar-benar punya niatan yang baik dalam belajar ini. Niatono sing tenan, belajar istiqomah sing tenan, mempengo sing tenan. Insyaallah lah, insyaallah. Wis ora usah khawatir awakmu. Dungane para masyayikh, barokah para masyayikh, insyaallah selalu menyertai kalian semua. Muga-muga awakmu kabeh waras sehat. Begitu pula keluarga sampean yang ada di rumah, wong tua, keluarga, dulur-dulur kabeh muga-muga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Digampang nih anggene golek rezeki, muga-muga iso nyangoni awakmu ben awakmu ning kene gak plonga-plongo, paham ora? Mergo awakmu lek ning kene plonga-plongo melas, kancamu iso jajan, awakmu gak iso jajan, iki ya tragis. Ya tragis. Lah piye to? Lah jere Dawe Imam Ghazali dari dawe Sayyidina Ali termasuk syarat ngaji iku apa Pak jenenge? Sangu. Lah iya sangu kan, bener sangu. Gak duwe sangu ya melas. Makanya muga-muga wong tuamu kabeh digampang nombe Allah Subhanahu wa taala golek rezeki. Tapi aja mau pas-apusi ae. Ngapusi ngebel. Bapak nuwun sewu Bapak, menika kula dipun perintah kalian kantor tumbas kitab. Piro regane 650 Pak. Apa kitabe kuwi? Taklim muta'alim. Kocok. Bocah kok. Ya ki. Kowe iki ya wis ngapusi goblok nih bapakmu, paham ra? Bocah geblek tenan. Ya aja ngono kuwi biasa ya. Artine ya wis lah. Pokoke muga-muga bapakmu kabeh dikampangno rezekine. Ibumu ya diparingi sehat, diparingi kuat mujahadah supaya gelem ndongane awakmu. Kowe kudu ngerti, tidak ada satupun orang sukses tanpa tangisan seorang ibu. Tidak ada satupun orang sukses tanpa tangisan seorang ibu di malam hari kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Mangane dongakno tenan ibumu. Kowe kok goblok tenan. Ngebel ning ibumu, Bu, jujur Bu, jujur. Jenengane nate nangisi kula mboten, jujur mawon. Nek ketoke ora, istighfarono ibumu tenan, Slametono sing tenan ibumu ya. Ibumu slametono wis ngejak bocah sak kamar, tukokno Canghai mbek kopi, paham ya? Canghai ayo, slametane santri ki apa? Arep nyapa? Masak terong, alah malah enak wingo. Kowe masak wis malah ora karo-karuan rasane, paham ora Tapi kadang-kadang enggak. Kadang-kadang santri ki yo aneh. Ora tau masak, ora tau piye sekali masak luar biasa enake. Tapi yo ono santri ora tau masak, ora tau piye pengen jajal mau kobong kabeh. Wong santri wae warna-warna lah pokoke santri ku. Sementing muga-muga kabeh diakoni santri Ki Jazuli. Pun lah, kalau kita nampung niku sing saged kula aturaken. Aku pokoke marem, aku iso dolan ning awakmu wis marem mau. Aku mau mikir wong-wong lunga kabeh. Wis wong padha tindak kabeh. Aku ya biasa lunga, bendina lunga aku ya. Tapi aku mikir, aku mau kuangan bocah-bocah induk ya. Aku wis kuangen ndelok wajah-wajah gak jelas. Wajah-wajah tidak apa ya, sing ora potensial lah pokoknya ya. Artinya iya toh, wajah-wajah sing wis Masya Allah, wajah-wajah yang harus membalik semua perasaan dan prasangka orang kebanyakan di luar sana. Ya wajah-wajahmu kabeh iki. Lho saiki tenan lho Pak. Bocah-bocah iki Pak melas tenan. Wis to melas tenan. Ana bocah dulure telu. Sing loro pinter, kabeh di sekolah nek sing goblok dhewe di pondokne. Ya iki bocah-bocah iki. Ya iki. Tapi tenang saja. Bungkam semua keyakinan dan anggapan orang yang ada di luar sana dengan prestasi yang akan luar biasa yang akan kita sajikan di masa-masa yang akan datang. Ora usah khawatir, aku sih yakin angger kiai prasaku ya mbiyen cek nom. Aku ndelok fotone cek nom kiai-kiai melas-melas, wangger wis dadi kiai ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng. Ki aku mesti ndelok angger kiai bojone hayu-ayu. Lho artine pantes-pantes tenan. Pantes-pantes tenan. Mesti ngono kuwi. Umil mahat ndah. Awakmu yo ngono, masuk saiki elek tenang. Kowe gak usah mikir wong wedok ning dinggon ae. Yang dilihat bukan ketampanan, tapi kualitas dan isi tas. Piye maksudmu? Tenang ae, kowe ora usah mikir kowe.
Aku lek mondok suwi, gek iki alfiah aku gak lulus. Kowe tambah suwi neh iki engko. Wah ya gek mariku terus engko munggah kelas 4 tambah gak paham neh aku. Piye iki nasibku? Tenang. Wis bismillah. Mulai malam ini kita berbenah, kita berubah. Aku kudu iso, aku kudu ngalim. Wis awakmu ngalim, awakmu berkualitas tenan. Halah. Ora usah dadak update status kowe. Mesti digoleki wong akeh. Kamu boleh mendelik ya apa bahasa Indonesia ini? Mendelik apa bahasanya? Oke. Kamu boleh bersembunyi. Oh, ternyata bahasanya itu bukan mendelik. Mendelik itu mendelik, Pak. Menelang, ya? Bukan. Ternyata bahasanya adalah bersembunyi. Kamu boleh bersembunyi dimanapun. Kamu boleh tidak pernah update status apapun. Tapi kualitas dan keilmuanmu tidak akan pernah mampu ditanam oleh bangunan apapun. Ilmumu yang akan kemudian ngocang-ngacung. Ilmumu yang mesti Arab atraksi, yang gak siap untuk kemudian kamu tenggelamkan. Nek pancen kowe berkualitas. Artine wis mesti ngerti. Pak Halimi gak ngerti apa-apa mbiyen ning donya. Gak ero apa-apa liyane kitab. Mbiyen sadurunge rabi. Mergo barabi kena al-alim madbuhun fi fahidail mar'ah. Dalile bengi gak enek ya madbuh. Wis to, pokoke sampean pengen tetep ngalim, apike pancen yo gak rabi. Kaya Imam Nawawi, wah karyanya luar biasa, Syarah Muslim, Azkar lin Nawawi, dan banyak lagi. Mergo gak nggarwa, wah pengen dadi santri tenan, wis ora usah ngono-ngono kuwi, ya bagus ya. Mane Pak lek moro ning omahku. Nyapa Pak? Kula menika umur kula pun 29 Gus. Lah terus nyapa aku? Kowe pengen kehilangan kesantrianmu aku ngono Enggak, tapi mboten Allah. Wis kita doakanlah, moga-moga bapak-bapak yang masih belum mendapatkan jodoh ini, moga-moga istiqomah, paham enggak Ini penting ini ya Pak bagus. Artinya totalitas, loyalitas, kecintaannya terhadap teman-teman santri, teman-teman pondok Indo ini supaya tidak terbagi. Cocok ora kowe? Semoga-moga kabeh tetap fokus ngopeni bocah-bocah ora pengen rabi. Allahumma amin. Santri ini kejajuli kabeh setengah mini, paham gak? Aku lha ya ngono kuwi. Artinya balik mana? Artinya gue juga sampai khawatir terkait masalah gue. Ora mungkin. Karena bapak-bapak ini saya yakin adalah orang yang berkualitas dan barokah hikmahnya yang luar biasa. Ora ono angele ngono kuwi. Aku yo gumun kadang-kadang bocah-bocah. Wong aku iki lho ono keamanan welek wireng. Masya Allah tenan aku. Haki, gak ngapus ya aku. Nyapa Pak aku. Anu Gus, dalem menika umure sampun sak menten, kula nika pripun anu. Kak jalukno anake kiai lho Pak. Anake kiai. Lha kok ya ditampa to? Dalam derek mawon Gus. Pokoknya menggah panjenengan saya. Oh saya lari niki saya. Mas yo bentuke kados ngoten casingnya tapi niki lari saya. Langsung ditampa anake kiai Pak. Luar biasa tenan. Aku yo gumen, kok ditampa ya? Padahal aku ngomong yo gak tenanan. Lha iki. Iki barokah. Derek kiai, barokah nyantri, barokah hikmah. Makanya gue mantep. Cepet tuh. Neng kene mek semprit nyebrang nih gak patek tenanan, Bapak mulai dipek mantu kiai. Kan akselerasi cepat. Ora dadak lewat dadi Gus langsung dadi. Kan yo malah nyalip kaya kita-kita ngene iki, paham gak? Kurang ajar, gak pikir-pikir, ih bocah nasibe kok ora umum. Makanya tenang aja gue tenang aja, sudahlah. Pokok terakhir sengkutu mau iling-iling sebagai santri. Ingat apa yang dikatakan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, zalaltu taliba fa'azaztu matluba. Boleh saya hari ini ketika masih nyantri, ketika masih mondok, ketika masih menuntut ilmu, saya sangat direndahkan oleh siapapun. Tapi suatu hari nanti fa'azaztu matluba, saya yakin dengan barokah keilmuan saya pasti akan dicari oleh siapapun dan dimanapun. Saya pasti akan digunakan oleh siapapun dan dimanapun dalam waktu apapun. Akhiran wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.